tandingnya kok. Ayo. Kidule tong. Ngisi-ngisini ngono to nggih. Ngisi-ngisini ya bene nyapa. Lah kok iso ya bene kuwi lho. Ha iki salah kok nyadrak malaman pentol. Ya ora kok masalah mangan pentol wong iki dhewe sik urung apa-apa. Wis satu kocok kuwi. Lah kowe iki lak yo ngerti dhewe kene iki nek ora ganongane ora dhewe iki ora reokan. Mosok kowe iki kok ganong ngene kok sithik-sithik edrek etikamu kuwi lho aku iki. Mau ditonton adi-adimu cilik lho delokan sakmono ning ngarep oke. Lah iki wedok oke. Yo bene ganongan cilik yo oke. Lah kok sithik-sithik edrek iku aku iki. Paling endang mbok kok toto ngono lho nggih. Iki lho aku iki iki lambe pelawak lho. Lara bet. Aku perkara tanggap ning kene ora. Nyapa? Lah ora perkara anake dura ora budak. Iya. Kowe lambemu kok iso kaya ngono kuwi lho. Aku karo anake dura iki cedhek 3 wulan. Kowe kuwi cedhek. Cedhek iki dalam arti PDKT. Kudu. Lah apa? Dadi gojek. Gojek nek mau ngegok-ngegokne kok iso. Niki nuwun sewu niki kok ketawise kok anu reci mawon tapi ampun cah anu kuwatir. Oke deh. Suatu turunnya hujan itu apa kuwi? Pertanda insyaallah Gusti Allah kuwi ngijabahi napa hajate masyarakat desa pundi mriki dadapan Allahumma amin. Dan niki kersane saged berjalan lancar niki nyuwun tulung Mas panitia nyuwun uyah Mas niki kersane ngono. Uyah karo uyah. Ya lombok ya tahu tiang-tiang. Ora kan bocok. Dingin enakne maksudnya kan bapak-bapak dhewe ya akeh. Wis kene padha keluarga dhewe. Dulur dhewe. Jan tenang. Rame terus kok kene iki. Rame. Mbok yo sing apik ngono lho nyambut gawe kuwi ya. Ora kebundake lho kene. Iki kok teko kono kowe iki lho. Tanggapan ping 5 wis blura itu ora tau ngundak ning. Aku iki lak ora seneng lho kene. Ora seneng yo ben rasa bundak entek. Lah niki nuwun sewu lho nggih kowe iki kok masalah ora diundakne. Adewe ning nggon paling endak ning nggon lingkup Ponorogo iki 1500. Berhubung bulurak kuwi ibarat kaya mbokku dhewe. 1000 ora apa-apa. 1000 langsung mlotot medhun
Sapine loro dhewe kadol. Aku dhewe cemplung siji kudu bongko ya. Makane aja ngrembug duit aku ora seneng. Tak dudoi carane sing apik. Tunggu tolongmu. Oke. Ayo, Mbak. Saya seneng bundo ya. Malah kayak Batman. Wah, iki lah kuwi ngono kuwi bapak iki apa ki ora penak uyel-uyelan golek nggon dhewe ben gelek. Ya usaha gawe usaha ngono kuwi. Malah bebeng pros. Bot-bote arep delok awakmu. Ya sekolah. Saldo bisane njaluk tepuk tangan lho iki. Tok. Muni be, Gur. Muni be. Muni be. Oh iya. Kowe mau muni kondang kok? Kondang. Aku datang ora nek aji ya. Banyak Mabung omahe Mbak Baluran. baluran. Iki poge. Kayak bocah laci tak plus blasik. Rasenmu ki kapan piye? Ya Mas poge apa piye? Poge teko malah kecekel. Lah mangkane wong kuwi nek macak ya sing apik. Ajine raga kuwi saka busana. Loro. Ajine diri saka lati. Ajine awak saka tumindak. Lah nek aku lak seneng mempergauli bocah cilik-cilik ngono Kowe kuwi. mang budal kaya apa? Jas karo sepatu to? Heeh. Kowe patut. Aku malah kayak gelandangan. Gesok patut dikira kernet. Lah tapi kelak api. Api ndasmu. Mapak neneng aku. Apa ya biyen. Pengen iki pademu iri to. Ora iri. Lah alah iki. Katane kayak antusias kancaku TK. Aku tanya sebenarnya ya, sebenarnya ya. Iki aku kene. Kowe kene, kowe kene. Oke. Ora apa-apa. Ale. Cah irenan. Cah ora Joko blas. Sapa sing kok ape? Angelina. Kasih biru ya. Lah itu ya isin. Oh sing iki ta. Angelina. Masar kan datang dengan lagu. Icik. Buktekno ku lho sing apik. Mek ngono kuwi iki. Leh. Iki kok malah kekel-kekel iki lho. Mau iso saya tak tutup. Ambil bawang. Lagi baca ngono lho. Ojo ngono piye tamang iki. Lah padha karo buka wadi lah wingi nek ora nek bodhe kuwi lak masakan ning jero apa mateng. Mateng apa lele gendase tok. Aku ora seneng aku ngono kuwi iki lembek teko kono kuwi lho. Kuwi iki ndelalah kebetulan kowe iki oleh lele sing gedhi ndase. Lah kowe. Lah aku yo nggur siripe tok sing gedhe. Bebek kali pas kan. Ora seneng aku ngono kuwi. Niki wajahku niki bulurah niki nggih anu sampun Bulur aja sih Bapak. Bulur. Alhamdulillah kon kondur. Kotor apa? Ora kotor. bulurah niki temu bulurah niki. Jilbab abang. Oh, tang mriko atau bulurah? Oh ya. Lho. Ya mau wis kondur kok golek nyapa. Bulurah ning kalau ning jero lho
Bu. Luar biasa, Bu Lurah dengan 3 periode tetap membimbing masyarakat maju ke depan bersama Bu Lurah ini. Lah kuwi apik apa Bu Lurah ki delok ndok kuwi cara disawang kuwi ora kok milah-milahne ora beda-beda. Ya rotel. Duduk sama rendah, berdiri bukan raja. Dia menika Bu Lurah lah aku nggih kacore ra cetok Bu Lurah ya Allah. Sing kok goleki sandinge kok. Sing kok goleki sandinge kok. Ayo. Kidule tong. Aku lek perkara duit ini wis ora gelem maju aku. Ora gelem maju. Ngisi-ngisi nih. Lah nyapa to? Sebagai seniman Adil ini tanggap ini ping 5 kudu mengedukasikan sebagai seniman Adil menghibur kene iki golek pahala tepuk tangan, Bu. Ngono ngono. Emang gimana itu? Iki lho mung 50 iki ngene. Ayo, kudune 100 to karo aku to. Kowe iki opo to kok iso? Ya sithik edeng. Paling ngendak iki acarane apa wae ya kudu paham. Apa acara yang semuanya gapura rel iki apa to iki? Bersih desa dadapan iki lho, Nggih. lah biar ini latare berkono saiki opo ora Bu Lurah ora enek lho. Lah ya lho kuwi domingi tenanan kuwi. Saiki ngopo to desa kene kok ngenekne bersih desa? Ngapa? Kuwi niate nebehne tolak balak lan ngawujudaken raos syukur terhadap Gusti Allah Pangeran. Ya, ya. Sampun maringi limpah rezeki, Ya. limpah sandang, limpah pangan. Ya ora. Kuwi cara Arabe faidana ta'id. Lambemu wis Ora sajake mau urung oleh. Dadi kami serontolen. Dene dungane apik Bu ini lek ngapale mburi makur apa. Lho iki tenanan. Tenang. Wa ta'adna rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Artine Bos. Artine Sapa wong sing gelem bersyukur marang nikmate Gusti Allah Pangeran bakal ditambah luwih sangka luwih nikmate. Amin. Lan sapa sing kufur sesungguhnya azab Allah itu sangatlah pedih. Aku ora pinter dong. ora ngono, Pak. Iki perkara omong ditanggap, lek ditanggap cocok ora ngono kuwi. Kowe ro nyapa Bu Lurah ngadakne ngene iki sesuk wayangan. Ya sebab kuwi lah cinta masyarakate. Ora. Kowe guyu kok nyek nggih. Sebab Bu Lurah kuwi ra trasangka Ponorogo dadi Alam Bu. sebab Bu Lurah Ora kleru kowe. Lah apa to sebab Perkara nek Bu Lurah duwe duit. ning Nang glum. Nek dasku kok. lah kok rasane paling endak mbok kowe kuwi urun apa kono. Urun apa kene iki golek duit kok urun iki kocok kowe. Rene iki golek duit. Ya jebles terus to. Maksudnya adewe ning kene iki ditanggap, Tanggap yo yo. dirah tenagane, dirah polahe ya dirah urun donga. Urun donga apa donga mbok tene kok. Wis aku simpel. Adewe iki ganangan intelektual lho nggih. Intelektual tapi basamu kedawan, Bos. Lah paling endak nek kowe piye? Halo. Ya ya. Bu Lurah. Selamat timbali. Selamat malam ya. Timbali riyen. Ojo timbali wong. Monggo, Hei, Lurah kula. ojo sik. Dikira njaluk duit lho. Ora. Wah, kari. Iya ya, iso tak. Iki kan lurahe wong wedok. Biasane akeh wong lanang. Wong lanang. Tapi sing apik dhewe iki wong lanang, Dong. Lah kok iso wong lanang? Wong lanang iki 98% bakal mlebu swarga. Tanggung jawabnya gede, dadi rumah tangga ya gede, pemimpin keluarga ya gede. Wong kuwi tanggung jawabe ngono kuwi kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Tak gulung. Wong lanang apa sebabnya 98% kok kowe ngarani swarga? Ning Al-Qur'an itu diciptakane wong lanang yang akan dididik wong wedok sebagai keluarga. Presiden rumah tangga. Presiden rumah tangga. Iya. Kuwi swarga jaminane. Swarga jaminane wong lanang. Lah nek wong wedok ada 2 kriteria. Enek ayu, enek elek. Iki bocah iki kok saya adoh ngono to. Iki ilmu tuwek lho Pak nggih. Ilmu tuwek nggih dadapan ora dadapan tak takone. Kowe aja anggere jebles. Ora bluwar ora takone.
Iki nek ora bulura ora kotokne. Mergane bojone bulura iki bos tembakau. Tembakau. Kuwi sebagai presiden rumah tangga bakal mlebu swarga. Apik. Nek wong wedok piye? Dua kriteria enak ayu, enak elek. Nek ayu Mlebu neraka, nek elek. mlebu swarga. Lah apa to sebabe? Kowe iki Lah wong elek iki wong riman apa es mengke wong lanang ditampa. Duwe sakmene ditabung ora mikir rupa. ditabung kuwi dingge apa? Dike besok ben munggah kaji. Oh iya lah ya apik lagi bocah iki kok jane iki lambemu ora patek mejanji ngene lho kok ya kena dirungokne ngene. Iki lambe bocah. Lara ya biyen. Nek elek kuwi Mlebu neraka swarga. swarga. Nek ayu Ayu iki alasane nyapa kok mlebu neraka wong ayu gak nrimo. Kadang alise sing ngene sik digeret rene. Moto wis balak-balak ireng dikeki sopren biru. Irung pesek sing disuntik solikin. silikon. Sing nyuntik ku ya kuwi solikin lho. Jagute kurang maju sik tarik benang. Tarik benang. Malah tanggaku tarik benang udel ing bathuk. Iki kok jeblesmu Ya ae. wong wedok ayu iki kurang trimo. Dadi wong wedok kuwi enek loro, Enek elek rai. elek suwar. Swarga Wit ayu, ayu neraka. jagung bakarane, Sing dadi sanyatane. tenong dilumahne. Lek omong digenane. Iki lho nek tak omong iki. Kebo gudal sing digugu Kasunyatane. iki sing muni ukara ya kowe kuwi. Lah, jawab Iki nuwun sewu, nek elek ki apa? elek swarga Ayu. neraka. Nuwun sewu bulurah menika ayu napa elek? Saurono buka Cok, ayo ge. Aja ki to. Iki nyato. Liyan kuwi. Rene Ya ya. sing buka ya kowe dhewe. Liyan iki to. Nek elek, Elek swarga nek ayu. neraka. Nuwun sewu Mas Bungge. Ya. Bulurah menika ayu apa elek? Aja kuwi to, aja kuwi. Tanggung jawab lho. Kamangka nek muni ayu kuwi neraka, elek swarga. Elek swarga. Lah menika bulurah nggih wonten rawuh wonten mriku. Bulurah kuwi ayu apa elek? Lah kadang ayu, kadang elek. Wong ki mbok ya sing berpendirian. Aja kuwi to, isik. Lah iki nek kene iki lak sing pengarepane bulurah. Ya to. Tanggung jawab lho kowe. Ya ya. Bulurah ayu apa elek? Ayu. Berarti neraka. Heh. Berarti neraka. Ayu neraka to. Kamangka wong wedok nanggap reok sesuk wayangan akhire mlebu swarga. Wong kowe iki kok ngerep. Jeblesmu ae kok. Lah bener lah. Pokoknya gelem sedekah. Lagi to. Nah, ya toh, mlebu swarga. Kok bulurah keluar biaya 3 periode lho, Pak. Lah iya telung periode lah kowe iki jeblesmu ae kok ora Wah, seneng aku ora penak lho. Pola dhisik Oke. sing apik Ade dilanjutke. matur suwun karo Bapak polisi, karo Bapak Bapak polisi, tentara Bapak TNI. sampun ngamanke santek benjing lho, Gong. Ya lah iya. Iki lek Bapak polisi karo Bapak tentara ora bermasyarakat ora mungkin wong ning kene. Tepuk tangan buat Bapak polisi karo Pak tentara. Dilanjut dhisik wayahmu. Oke, Bu Lurah ayo Pak. Kowe lho marai pegelan kowe. Jeblesmu ae. Ya.
Muncul kalau wedok budak kowe kudu. Kok sing halus lho. Lah wong urung sampe lah kok kudu etek-etek. Lah ini lho, wong wedok kadang ayu kadang ngene wae. Sing ayu piye? Lah ini kan wae ayu to. Ayu. Lah karo aku akhirnya mlebu swarga kan aku elek. Kowe wis. Aku wis. Endi nek Iki lho, owangan iki pokoke gede. Putri e. Iki cara jajan ngono kaya karpet lho. Wong kene iki sing ngomong kene apik. Karpet itu kan malah kaya lapis. Biru ijo. Masyarakat kene iki sinomane terampil. Ya apa? Abang to, malah kaya rompine dhewe. Malah dikira kok karpet. Lah kuwi lak chemistry. Iya. Sinoman kene kuwi karo adewe wis chemistry. Loro. Lah iki ngono nyapa kok digawe abang? Abang. Diserasekne karo adewe. Adewe yo. Lah iya to. Lah iya. Lah ya kok ngeyel iki nyapa? Lah nyapa kowe ya? Lambemu ngono kok kowe wis oleh nduk ayu iki. Ora ayu lho. Iki bencil ya gede. Aku ya wis oleh nduk ayu. Mbok Iki kaya blurai. Dedek pakai jakar sini. iya to apik to. Tapi iki elek iki. Lah kok Swarga. adimu lho paling ngendak kuwi lho to. Bandolo ya. Wah, bandolo lah. Sini to. Sapa? Singo. Kok muni bandolo lah wong aku kira tole iki kelingan cilik aku. Cilik ora ngene kuwi kucing aku. Putih resik iki to. Resi apa? Resi susune tok ndas ireng. Tole edrek nggih. Lah mau dijak omong apik to? Tole edrek Mbak Jadel niku lho nggih. Lah ngono lho. Pilih sapa kowe? Malah pilihanmu malah. Lah kok dudeng aku. Lah iki nduding kowe iki lah malah gendakane iki. Gus. Aku mulai kok wabrak mobil bosok. Gus, buyan Gus. Kok ngomong to Gus? Gus. Pola dhisik nek nang ganong dhisik ya. Aja njaluk Mbak Mah lah iki ngetutan. Njaluk Mbak Tasa sing gedhe. Apa iki? Iki putih. Cara karo bapak ini padha. Bapak. Oh, modelmu karo Kalau bapak sama Bapak pucuk. Tungkan to. dalam Si pomo Tasa karo Pongge lek Cinandrono apa? Kadya apa? lah nek iki ya ibarat ini elek, cocok jamu. Jale sik jejero. Aku lek karo iki Gatot Kaca iki karo Putri Sangga. Riti. Sorry. Lambemu ngono kok iso. Nek kowe iki paling ngendak iki ra pasangan serasi karo iki jane iki. Kaya aku Pak Lurah iki bulurah lho. Ora ngono kuwi iki Dewi Sekartaji. Aku Iki Banaspati. Banaspati matamu. Pengen mbok aja nesu. Matane kobong. Iki lho pola nadimu iki lho. Enak opo? Aku anu mandek. Oh,
kurang ajar bocah cilik iki kerjain piye? Kuwi ngono urung dong lek adek bagus. Dadi adewe iki nek ganong ning kon panggung ngene iki. Kowe iki obahmu obahe dikendangi karo Mas Kendang. Lah nek kowe pengen ndang edrek yo wis ngene, ora sadar. Ora to kuwi padike kon marai pongge. Edreke piye? Lah oh yo ngono yo Bu ya. Parono sing nggih. Iki wis penuh. Ya ngomong. Gendong sampe. Lah kok mriki nyapa to iki? Lah ora masalah utak-uku ning kono sing dingge contoh kowe bocah iki lak ora-ora apa-apa. Orane. Gon mungkin sing endi? Ono to ora ono. Hei. Iku adikmu sing anu main pelok. Romo. Apa kuwi? Cerita kita tung blintung. Kuwi cara judulnya apa? Tawang Mau. Lah kok iki kok engklek ngono. Ora kuat. Gano gobrono. Tak ora paten. Bagaimana Pak? Ini cilik banget ayu. Adewe nang kene iki. Lah dhewe ning kene. Lah ya cek main begini. Adewe ning kene iki kudu bisa mengedukasi. Sebagai wong lanang iki lak kepala rumah tangga. Tanggung jawab ojo ayo wedok ayo. Nek wong wedok kesel, wong lanang kudu Junjung. Kota elek. Ndak gendongan ndang. Ora. Batok ya. Le, tak sawi gendongan ndak. Apa tisor? Apa kisah? wong lanang bodo ngisi-ngisi Iki darasmu yo ora ada. aku lak kowe paling enggak kowe lak yo duwe usaha. Wis Sing kurang siji. kowe kudu gotok iki. Ojo kowe lagi.
Gil gotong Gil. Wong lanang ke ditanggung jawab gotong wae iki. Paling sesuk mulai mlaku. Ayo sa. Ayo dino. Pokoknya harus praktek, dia tahu. Milih. Baby Ferry. Ge, wani ora we. Tapi wani kok. Umon kok lene iki bocah iki lak sing pantes digendong. Pantes. Paling tidak didongakne masyarakat kene. Pokoknya masa niki moga-moga panjang umur. Amin. Selalu tetap kompak menjadi masyarakat dadapan. Amin. Menjadi barometer kabupaten liyane. Amin. Amin. Lurah semoga tetap amanah asale tanggung jawab mimpin desa mriki. Rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur Allahumma. Amin. Kripik gedang kripik telo. Sing edan waton rata. Nah, nggih lah mengko Ora ini sing ngaduk. kembarane padha ngantuk ning jero kene waduh padha nyisih rono kene. Yo,